lek kowe sing dadi anakku. Iya ora. Ndak apa-apa. Canom ini duwe lakon gawe lagu. Biasa. Nek wong tuwek ini sing duwe lakon mesti dodolan. Ning ketoke sing dilirik iya bener. Wong tuwek. Ketoke pengalaman malah. Nak ketoke sing dilirik kan siji lor. Heeh. Asline miring sithik. Kok iso ki lho. Kok iso miring sithik. Lho janji aku tanggapan no. Anu Pak ngesane Pak timbang nang Kalimantan jan mulih Pak. Oh alah kuwi to Pak. Ya ora apa-apa to ya Kak. Ora iya. Iya apa-apa wong ora apa-apa. Dosa muka ngono lho. Iya. Wong sing apa wi jenenge sing nang Hongkong kae gak sida ya. Oh, malah teko kene. Gak ngerti aku nek kuwi sejarah karo aku sejarah. Nggih. Sing ngertos Pak Budi niku lho. Nah nek niku kula ro. Milih kebangetan ya jenenge wong mayang kok. Karo video callan gitu kok ngarepi apa ya sing ngrungokne kono ora ya kebebakan keprat. Aduh. Aku gandeng ngemropo tak tutupi karo kayon. Nggih. Bakenipun nglestantrenaken budaya menika remen sanget. Nggih, menika damel hiburan cagah lek kalih piyayi lingkungan mriki matur nuwun. Dumateng tutup surah. Nggih, tutup surah. Tapi anu masalah pripun? Yuda memang Pak Piyer niku le gemeni. Sae Pak Wayang sae. Pun ganti to. Namine pun ganti to. Lho, lah sapa? Jari mumbian kae Pak Min. Ono. Piyer kupingmu sing Ora, mau senang omahe rawani. Menika Satria Wasis pimpinanipun Pak Min. Tur yo pinter masalah. Videone ono kok. Pintere teng mripun Mas Budi. Milih dalang niku loro cilik-cilik kabeh. Lah niku terus murih napa nih kok saged ngoten? Lah kan dereng ngerti petung duit nek caci. Nek kula mpun kok, Pak. Nek kula mpun. Kowe iki wis gedhe ta? Mpun. Lah kok semono ngomong. Wis sunat lorong iki. Mpun. Ya lah tenane. Nggih. Wis sunat bener. Ora ngerti lho, ora ngerti lho. Ora ngerti kok. Wis tak tekane Pak wis sunat lorong iki. Loro ngerti. Anu, ayo ning guri wong loro. Jen. Tapi nek Mas Ganden memang luar biasa kok. Bocah kok opo-opo iso. Mas Arif. Ganden. Mas Ganden. Bocah kok opo-opo iso ngoten lho. Rumangsaku opo-opo tur apik. Apik ya. Campur sari, kendang campur sari ya ora tau leren. Pak Budi. Pak Budi. Melu mayang kanca ya ora tau leren. Adol wayang. Dodol wayang ya laris. Kok ora tau duwe duit kuwi apa nggo ngeslot ta? Oh, kula anti ngoten niku, anti. Tidak boleh. Tidak Kalau boleh. Bapak Babin kanthi Mas nggih pareng rawuh. Oh, Pak Babin. Niki Pak Pangcekel. Mboten niku. Kondan. Sahabat tanggoku niku, Pak. Nggih. Wah, elok sanget. Nggih. Oh hebat lho dalu niki ngrawuh kecak yuda. Nggih. Wah, Ning kula gadah ide. pripun? Nah, ndek dalu lak wayangan. Nggih, wayangan. Campur kalih ketoprak. Ketoprak. Nggih. Wah, apik. Apik. Nggih. Wah, Kalau kula dadi bupati ya. Bupati. Apik neh ning batin kula. Nggih. Sak yuda ki saya suwe apa saya goblok. Loh, kok iso ngono to, Mas? Ora krasa ta? Piye? Nak ngrawuhke jenengan, Heeh. sak ora-orane paling ora mesti 10 juta. Nah, iki 10 juta dindum wong 12 lak goblok. iya pancen bener omongan Mas. Goblok. Yo. Sing pinter anakmu lanang pinter. Asu. Wonge ya teko, Pak. Jane diakali. Mas ini jane ora toprakan. Jane iki asli pelawaan anu. Guyon waton. Nimbali Cak Yuda niku pinten? Oh sak menten. Wah. Nggih. Nah, terus di anu niki nambah toprak. Dagelane sak monten, toprake sak menten. Nah, kleru sampean melok toprak. Diakali ya karo kae. Ya. Repot musuh rambut gede ya. Anjir. Ngomong apa sih? Zaman Mas Budi. Ora nopo. Paring sesurah. Surah nopo wong nggih pun kelakon wayangan sing penting nggih. Sae Ular-ular, Pak. Oh, Pak Piri.
orang